yo ge omong. Lah ke ngomong napa? Beluh. Kaya adate ke lho, jul ngono ki metu artise njur ngomong syukur nganggo nyanyi. Emang ke nek kula cul ibu-ibuke ya do gila. Tegese ki cule dialog kuwi lho, Pur. Wah, jan iki kula ki gek pikiran kula niku lagek sumpek. Bunek. Kok pikiranmu lagi sumpek bunek? Lagi ana masalah karo bojomu po? Jajale buka HP-mu wingi kae dadi masalah. Nggih. Mboten, kula nek kalih bojo kula niku aman. Mergane kula dadi wong lanang niku kerak luwes. Luwese piye? Lho, dadi wong lanang kudu sing pinter kreatif. Oh. Bojo kula niku nek ngecek HP kula niku pun kula siasati. Misalnya kula kenal cah wedok ayu. Niku kula ganti jenenge. Sopo? Tambal ban Gejayan. Kok ngapene wong wedok kok diganti? Yanto diesel. Langge sumur bur. Ngoten niku. Dadi aman. Dadi le aman ki ora mergo lehmu taat karo wong wedok, ini mergo saking pintermu lehmu ngemonah. Langge cara dene kaya kula niku rak wong lanang sing modale ming bagus to kaya kula ki. Kepiye to yo. Niki jujur mboten niki Mas Pur niki. Jujur ya, yes, alhamdulillah. Tegese ibu-ibu ya jujur to bagus to. Yes, alhamdulillah. Nggih. Kula niku riyen kan ibaratnya kembang desa to kula kula. Kembang desa ki nek wedok ya. Ane lanang yo napa? Wis kembang boreh. Oh, kembang boreh kembange wong mati kae. Tenan lho ibu-ibu nek karo aku ya sajak iki ya kaya kepiye. Nah kalau kaya ngopo kuwi biyen saiki reh ning kowe iki wis arep dadi punggawa iki ya kudu kabeh mau dimareni ben dicontoh karo anak putune sesuk. Lah nggih, kula niku sakniki pun istilahe sing riyen sing mboten apik kula tinggalke. Lho sakniki bojo kula niku nek petuk kula ndungkluk kok sebabe bojo kula luweh dhuwur. Ngopo kowe? Sik, iki ana wigati sing arep kok kandhakake marang aku apa mung sonjo wae. Niki ngeten lho Pak Bayan. Jenengan niku rak nggih ngerti to. Kula niku ajeng jago dukuh. Wela kepiye aku ki? Panitia kok ora ngerti kepiye to. Nggih. Ha niku kula sowan mriki menika badhe nyuwun sangu. Sangu. Ya aja ngono Pur, dikepiye wae awake dhewe wis duwe kulawarga dhewe-dhewe. Kowe duwe anak, duwe bojo, aku ya duwe tanggung jawab dhewe. Mbok ya aja nek ngrusuhi aja kuwi. Waduh, ha iki jenengane kok ya salah paham to. Lho, jare to njaluk sangu. Mosok kula jejere piyayi sing arep jago dukuh kok babakan duit nganti kurang niku. Ora ya, nggih. Lah sangu sing kok karepake sangu sing kepiye? Maksud kula niku nggih sangu kepinteran ilmu sing benjing menawi kula kepilih niku saged kula getok tularke ngoten niku lho. Nek upama bab kepinteran aku wis percaya karo kowe. Nggih. Wong sak ora-orane kowe iki rak tau kambon kampus to. Kambon kampus niku pripun? Tegese wong kuliahan pian-pian. Wah nggih, sak ora-orane kula riyen nate mangan pojok sekolahan to nggih. Heeh. Nggih, kula riyen kan bocahe nggih pinter. Ditokke mergo ngombe wedange gurune. Ora kowe jane mbiyen iki jurusanmu apa to? Lho, kula riyen niku jurusane niku IPS. Oh. Sejarah. Kula karo guru sejarah niku tau kula. Wah, jan. Njuk kula ra mangkat sekolah kapok kula mergo belajar sejarah. Sebabe gurune niku takon, piye? Pas nerangke sejarah niku. Siapa yang membunuh Tunggul Ametung? Aku lah ditakoni ngono, mbok sumpah Bu dede kula aku ngono. Kula ora ngerti tenan aku ngono kuwi. Aku njuk wedi mangkat niku. Ning aku seneng kok kowe iki yen jujur ngene iki aku seneng. Tegese sesuk wong jujur kuwi yen dadi pangarsa utawa pemimpin
kitibane yo amanah. Ha nggih. Sebab sak paripulae bakal digatekake kabeh wargane utawa rakyate. Ha nggih. Iki ngene. Pripun? Mergo kahanan sing saiki kala mangsa ana perkara sing marake anyel ana ing sajroning medsos, ana ing sajroning televisi lan media-media liyane, mula awake dhewe kudu kebak pangati-ati. Oh, jin. Aku bakal ngaturake tembang saka ing kitab Jenggling Mono Supo. Tembangnya tembang Megatro, para pamriksa. Dados jenggling menika isinipun utawi sekaripun mboten ngemongno Megatro. Benjang wonten sinom, wonten kinanti, wonten sekar-sekar sanesipun ngantos maca pat menika sedaya dipun rambai. Dados sak menika ingkang dipun jenggelengaken Megatro. Isine ngene. Pripun isine niku? Natya namung sajrone pilihan duka. Aja nganti Haji aja nganti ana tuh perkara sakwise pilihanku dumadi. Mula kudu jujur. Aniku. Dadi sing penting niku jujur, amanah. Nggih to. Cara dine kaya kula kan pun terbukti. Nggih to. Telung dino dadi ketua RT didukke. Lah kok iso? Karang nganu kula riyen jaman dadi RT ceritane piye ceritane? Boleh. Jadi RT telung dina kok didokke iki? Di demo kula. Sebabe korupsi kentrongan. Lah wong kowe iki yo niat korupsi kok kentrongan. Karang nggih. Ora cocok karo letoh nyapa. Angge. Kula aja nganti korupsi. Angge mboten ajeng kula baleni. Pokoke kula sakniki mantep sing le dadi dukuh niki. Muga-muga kula dadi pemimpin niku sing iso ngayomi masyarakat. Apik. Ha pramila mekaten niki kita. Niki Pak. Apa iki? Allah gaya ta. Iki layang apa? Ulem apa? Layang kepiye ta? Jenengan mlebu warung go niki pun genah wiyaga mengke dijak kabeh. Oh niku isine cek. Iya ta iki? Iki apa? Iki sebagai apa iki? Alah niku dianggap mawon niku bantuan sosial saking kula. Ora iki alah. Pun ora aku ora butuh iki, aku nek mung dienggo butuh saben dina sing duwe. Sing penting sesuk jenengan dukung kula. Pun mboten nggih Pak. Ora usah ribet ribet to. Nggih. Piye to? Bar. Aku ki panitia pemilihan dukuh. Mongko aku ning kene uga sebagai Jogobaya. Jejering Jogobaya kok jur disogok pit iki. Wis. Repot. Thank you.
Arina. Nggih. Menika ana perkara wigati ingkang badhe kula aturke. Tak kandhake. Kok koyone serius banget to, Mas? Wonten menapa menika kok itu penting tenan. Kegandengan menika perkara wigati pripun nek anggenipun jagongan niku ten lebet mawon. Oh, lha nggih monggo, monggo mlebet mawon, Mas. Orang bentino kok. Monggo lenggahipun yen ngapunten. Mboten ngertos menawi wonten badhe wonten tamu. Ya mbak mawon iki. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah, Mas? Kula nggih piyambakan. Oh, nggih. Menika ngaten Mbak Rina. Pripun Mas Fuad? Benjang niku rak enten pilihan dukuh, nggih to? Nggih. Anjenengan niku kedah milih pemimpin niku nggih sing sesuai hati nurani. Oh, lha nggih. Apike kula nyoblo sinten nggih, Mas nggih? Kok gilani to, Mas? Ya, apike nyoblos pemimpin iku sing iso ngesui warga sak pedukuan. Oh, sing cedak karo Mbak Rina. Contohnya aku. Wah, alah kok ujung-ujunge ya karo ngono kuwi. Kok karo ngono kuwi piye to? Sesuk kene aku dadi dukuh tenan, kok to? Nggih. Nek ana acara manten sing isi acara Mbak Rina Febriana. Manten tekan pegatan Mbak Rina sih. Ono manten tekan pegatan ono nganggo. Ya manten kan ya butuh hiburan to, warga oh, dusun iku kan nek nggawe pegatan ora nggawe hiburan. Ayo men seneng to men ra susah to. Wah, niku kan butuh dibun niku sing isi pokoke Mbak Rina. Manten terus acara hajatan ngunggahke empyak barang niku benjang saiki apa-apa digawe hajatan. Pesan ya Mas nah, hiburan. Piye, sae to? Ningin niku nak kersane jenengan, Mas. Lah nak dilalah sing kagungan kersa kuwi ngersakake nimbali artis liyane yuk pripun gekno kula ki nak ning daerah padukuan mriki kula ki kenal kabeh Mas. Mosok ngundang penyanyi kok kurtanggone bendino ketemu ning sawah bendino ketemu ning pasar tak ya bosen Mas. Ah niku ra jenengan penting manut mawon. Manut kula pokoke. Makane nek pun dadi niku ra nggih gampil to Mbak Rina. Musik. Durung rampung. Sikil wis mantep. Mbok yo nganggo kampas rim sithik ngono. Wis aor apa piye? Mboten Mbak Rina. Intine ngoten niku, mbok bilih benjang nek jenengan milih dukuh keras sing apik. Jarine sesuai hati nurani ya kok ujung-ujungnya menggiring kaya bal-balan wae. Oh, kaya bal-balan. Niki niki sekedhik. Apa iki, Mas? Jenjang pokoknya nek milih kula. Iki apa? Iki karepe iki kepiye iki kok dadak ninggali kaya ngene. Iki nafkah ini. Iki ya iki pokoknya engko nek pas kono pilihan pas are nyoblos milih aku. Iki ya dienggo bansos lah. Kok dadak kaya ngene iki lho, Mas? Ya ora apa-apa to. Jarine sesuai hati nurani. Kok iso nggo tuku pupur? Nek kono tanggapan iso pupur. Iki mung cukup nggo tuku pupur tok. Ya pupur sak awak lah. Pupur sak awak bobo. Ya cukup mumpuni kabeh kok. Rasane repot-repot ngene to, Mas, sakjane. Nah, terus sing tak kersakke nambah iki kok mas penting milih kula mangke nggih. Ampun kesupen nggih. Daning ora kudu ngene iki lho. Anjenengan ngrasakne napa nek mboten ngerti niku wong kula kagungane namung niku kok nggih. Pokoke intine senjang milih kula niki dienggo jam-jam jenengan. Lho, Mas. Nggih. Matur mawon nggih. Kok matur mawon piye lho? Nggih. Bingung aku. Wah, duwit saking akeh gek piye iki? Mas Muat. Mas.
pepunden-pepunden sepuh malah keporo kan budaya sedaya. Dadi Piyai Putri nek tindak nek melampah ya nganggo irama nganggo ditoto. Balen coba le munggah mak kepiye coba. Nah, alon wae. Piyai Putri monggo katuran minggah panggung. Loh malahan wis bener mau malah nyelungkrok. Ya ampun jenengan contoh nggih Mas Tejo. Yo dadi ngene lho, Piyai Putri kados Mbak Anum niku lho, nek tindak mesti sapa-sapa dirui. Dadi sak during munggah panggung lagi munggah alon-alon ngono malah nyelungkrok ayo. Berarti kudu tepat kulino kulino iki kulino menek kambil lho budak sare bojane iki. Nah. Nggih, matur nuwun ngaturaken sugeng rawuh para pamirsa ingkang tansah setya kalian Adi TV lan Jenggleng Monosuko Adi TV. Ah, matur nuwun sedaya sehat nggih. Alhamdulillah. Wis, pokoknya anggar pemirsa sehat seperti ini, aku langsung punya inspirasi tembang. Tembangnya apa? Iwak asene di bumbu semur, iwak teri di bumbu klopo, cakep gitu dong. Nah, boleh nih, jangan pakai bagian cakep gitu ya. Iwak asene di bumbu semur, iwak teri di bumbu klopo. Cakep! Aku ndongake dulur-dulur sing rawuh sedaya, sing mirsani Jenggleng besok munggah suwarga. Amin. Kayak gitu ki jenenge. Jane aku ya cok cemburu loh Mas. Kenapa? Saben-saben kula ki jalan sama Mas Tejo. Jenengan sing dijak foto. Ya ora apa-apa. Lah kula gur ngah-ngoh nonton ae. Eh ya ora sah meri. Ya aku kan cembura. Cemburu. Cemburu. Ngene lho, aku kan koncoku keh. Sedulurku keh, nek kamu cerak karo aku, ya kudu wis siap dengan segala resikonya. Loh, ibu-ibu, loh contohnya sing rawuh meneh ora kathah banget. Iki biasane apa meneh mirsani ning TV, apa meneh ketemu langsung, mending ajak foto. Eneng dalem ki, Dok, istilahnya apa? Dieling-eling ki Tejo. Kok wah eneng motor liwat wer kae mesti Tejo. Oh, mobil liwat wer, wah mesti Tejo. Pingin wedhus liwat, wah Tejo aku lho, Tejo. Saking Tejo-Tejo nang ora ora perso. Napa Mas? Hari ini sing rawuh dari mana saja? Dari mana? Ojo salah nduk. Menika naminipun Mbak Jamilah Bapak Ibu. Jamilah Jamilun saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih, sing dipirsani nginggil kemawon. Ya pripun saya? Nggih, ibarat kata ana blimbing dipangan kethek. Raine glowing, tungkae mlethek. Sakjane sing mlethek ora gur tungkae. Ngendi, sudah, ngendi. Jangan diteruskan. Yo karena wong gunung ora apa-apa yo nduk yo ora apa-apa. Yo ora apa-apa ta yo. Malah anti slip langsung. Iya. Gunung Kidul itu ada ciri khas. Betul, apa makanannya itu? Makanannya apa? Apa? Tiwul. Tiwul. Sampean aja ngrasake tiwul kula mboten. Tenang, tenang, tenang. Pengen ngrasake tiwul ku apa ora? Dadi penasaran aku. Tapi ngene, engko tiwule ora gurung gak aku tok. Terus? Suguhke tamu-tamu sedaya. Oh, siap, siap. Karena hari ini dipun rawuhi menika kanca-kanca pengajian warga Kemiri lan Patian Sanden Bantul pundi? Matur nuwun. Sanden Bantul matur nuwun. Bu, matur nuwun olale drem nggih. Ya Allah. Niku Mas Anu, makanan khas mriko? Nggih. Sesuk sing akeh to ning gowo. Lho kok aku ora dibagi to Mas? Tenang, sabar dulu ada nanti ya. Kemudian wonten ugi sedherek-sedherek kula ibu-ibu kula ingkang kula tresnani warga Kalibulus ngemplak pundi rombonganipun? Oh nggih di belakang tepuk tangan dong. Nggih. Terus boten kesupen menika dulur-dulur kula ingkang nyawiji gabung wonten ing Aisyah Kumendaman Mantri Jeron Aisyah Suratunan Suronatan ugi. Alan, Alan. Eh? Apa bu? Suronatan toh? Oh Suryonatan. Sor? Suryo dining ratan. Sor? Sor? Yo? Yo? Di? Di? Neng? Neng? Ratan. Kulo pun tau mereka lho padahal. Gitu. Oke, kulo balik nih. Aisyah Kumendaman Mantri Jeron Budi tepuk tangan nih. Ah, keren. Aisyah Suryo Dineng Ratan. Ngoten nggih ya Allah. Ngapunten nggih luput. Kula niku penyakit siji nek diundang kesuwen ra diundang meneh entek duwite lali. Oke, tunggale Mas. Lan ugi nduk tak kenalke. Ini yang tenggah lenggah di depan menika. Nah, ini perlu kita aturkan sugeng rawuh. Kebetulan beliau-beliau itu calon istilahnya apa ya wakil rakyat
calon wakil masyarakat dan wakil rakyat, calon DPRD. Beliau yang sangat peduli dengan rakyat dan peduli dengan budayanya Tanah Rawuh hari ini. Terima kasih. Menika ngaturi sugeng rawuhipun dipun hadiri caleg DPRD Kota Jogja Dapil 2 Haji Muhammad Fauzi Nur Afsohi. Matur nuwun Pak Haji, matur nuwun sangat. Sehat nggih Pak nggih? Alah ya Allah, terima kasih. Wonten ugi saking anu caleg DPRD Kota Jogja Dapil 1 menika panjenenganipun Mas Deden Sugianto SE. Matur nuwun Mas Ku. Nggih, makasih Mas Deden. Pak Haji salamin kudu meri. Nggih. Pak Haji. Ya. Kemudian masih ada satu lagi yang siapa ganteng di depan Jok? Kita. Ada caleg DPRD Kabupaten Bantul Dapil 5, Mas Fauzan Febrianto. Matur nuwun, Mas Fauzan. Punya punya ciri khas tuh Mas Fauzan ini, memakai baju. Bajune Mas Fauzan. Apa? Bajune Mas Fauzan kuwi. Kotak-kotak. Ya. Kotak-kotak tur nganggo. Katok. Eneng meneh. Katok, katok, katok. Katok sesak. Katok sesak. Matur nuwun Mas Fauzan, terima kasih. Dan yang lenggah di belakang menika ibu saya yang saya cintai, saya hormati, dari sekian tahun saya kenal beliau. Beliau adalah Ibu Martia Adel Heida Dapil Sleman Utara. Bu Adel, matur nuwun bundaku. Matur nuwun. Biasane nggowo salak lho biasane. Lho. Ning kemat tak takoni salake pas ora awoh cerin. Terus setunggal malih yang ganteng di sana insyaallah muslim sejati soleh panjenengan Mas Dwi Kuswantoro Dapil Kota Jogja. Matur nuwun. Terima kasih. Gandeng panjenengan sedaya menika calon-calon wakil rakyat, tak doakan insya Allah besok amanah semuanya. Amin. Selalu peduli dengan rakyat, masyarakat dan budaya kita. Amin. Tepuk tangan dong buat semuanya. Yeah. Yeah. Dan juga kula ngaturaken tembang menika spesial. Tembangipun wonten Tiwul Gunung Kidul. Ya, kleresan menika kula wingi kepanggih kalian dulur-dulur kula saking Suronatan Jogja nggih. Nah, menika ada rawuh mboten Suronatan. Oh, matur nuwun. Ati lali arung-arung sebut ibu-ibuku Aisyah Suronatan, matur nuwun nggih. Sugeng lenggah gandeng sedaya rawuh coba nok tiwulmu kaya ngapa nok. Oh. Lah nek wingi tiwulku rada kudanan eh, Mas. Ya ora apa-apa, paling rada ampek-ampek sithik. Ya lek ampek. Nek saumpama mengko tiwulmu kenak, mesti ibu bapak do mbatin. Wah, ngrasani. Piye? Wah, tiwule Mbak Jamilah iki lenak ora mergo kok anu telone ora. Lah mergane? Ora mergo bumbune ora. Mergane? Mergo sing apik kukusane nok sing godang. Oh, wadahe to. Yo. Kanca-kanca garapane kaya ngapa manut? Ya tepuk tangan kagem pradangga kula. Menika karawitan mana saka Pak Haji sugeng rapi tiwul nggih Mas Deden ugi monggo sekecaken yo monggo yo matane tiwul sing apik lho monggo. Pikir sampeyan wis lali lho tidak to gaplek lan riwul ana watu lintang uga watu kapur babakan seni ala aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur percaya to sesuk bapak ibu jak tindak Gunung Kidul goreng ke Malang bareng-bareng. Oh, enak dong, enak dong. Ayo. Ibu kabeh Jamilah papan wisata. Yo. Kasih minum masker.
Jakarta. Kanca-kanca, ajan terima kasih. Niki sing ngaran semen musiknya sinten niki mau? Oh jenengan, pantesan kok rata apik. Nuwun terima kasih. Luar biasa sekali ya mas. Kanca nom-nom tenan lho iki ya ampun. Sing jenenge kanca-kanca karawitan Monosuko menika ingkang bina Mbak Hanum. Dados kita terima kasih banget Bu Hajah, Dokter Gigi Hanum Rais atau Hanum Salsabila Rais. Beliau calon DPR RI yang akan membawa misi-misi kita warga masyarakat Jogja untuk semakin tentrem, semakin sukses. Mbak Anum sukses selalu dan terima kasih acara hari ini yang namanya Jinggleng Monosuko itu karena beliau. Karena beliau. Betul. Semoga sukses. Amin. Didongake dudu-dudu sedaya kemen paringi sehat nggih Bu Bunge. Nggih. Sehat salehah ora lali lo keluargane. Ora lali budayane. Iya. Kaya Waalaikumsalam. Matur nuwun ya Allah. Segera. Mbak Hanum segera. Mbak Hanum segera. Wis rasah ngelem-ngelem aku Mas Tejo. Rasah ngelem-ngelem apa? Rasah ngapi-ngapi ning nguriku. Padahal jenengan iku wis jelas-jelas. Bapak Ibu nuwun sewu sing kagungan kerawitan Monosuko menika Mbak Hanum lho, Mbak Hanum lho. Nggih, sing kagungan sanggar Jenggleng Monosuko Mbak Hanum lho. Lah, kaleresan kula niki kan dipun pasrahi supados ngurusi napa niku sanggar Monosuko. Mat, Mbak gaji kula metu sing ngene. Ujung-ujungnya. Niki kudu dikenal. Kok raut mukanya kok kayak cemberut ini ada apa? Jelas. Apakah saya salah dalam bekerja? Bukan gini. Mas apakah saya karena kudu membawa teman baru? Gak apa-apa. Neng, apakah saya menyapu kurang bersih? Diam! Mas Tejo. Apa unjuk aneh wingi ora pas? Mas Tejo. Sek niki kudu dikenal kayak niki wigati banget. Soalnya jenengan niku kan kulo nopo percaya wonten Monosuko, Joglo Monosuko menika Padepokan. Nah, lengke, ini ngerasa ngapi-ngapi aku, ini padahal jenengan wis pidak jempol karo Mas Persugi Panjang, nge, dinggo mani politik. Oh, ini ada pilihan dukuh. Lah, aku wis ngerti, mesti Mas Tejo, niku wis bersekongkol kalih Mas Persugi, nggo mani politik. Bagi amplop nih masyarakat gini milih Mas Persugi. Dan jenengan tak cedak tuh karo Dek Nen. Aku entuk laporan iki saking Pak Bayan. Mbak Anum kula niku mboten pidak jempol, pidak sirah kalau mongsong. Ngapunten lho Mbak, niki enten napa to kok tumben to Mbak Anum duka kados ngeten. Nek kula lepat enten lepate nyun pangapunten Mbakku ingkang kula tresnani kula banggakan. Niku jelas lepat kok Mas Dimas. Niku jelas lepat niku dosa kok ngombyongi mbekingi kok nggo nyebar amplop to. Niki jelas nengas kulo angsa laporan saking Pak Bayan. Niki sahih berarti terjadi. Jenengan nak kancane cedak to karo Mas. Kulo kancane sipo. Lah iya jenengan mesti sing backingi leh ngombyongi. Kowe ngopo to melu dudang-duding ngopo? Kowe kancaku lho Rin, kowe kancaku lho Rin, kowe kancane Jamilah lho Rin ngopo? Mbak Anum duka kok melu mureng-mureng ngopo to? Saiki beda perkarane. Sak ngerti kulo ya Mas. Jenengan niku ya cerak karo Mas Fuad. Loh, sipur koncoku, puat koncoku. Nah, wes jelas. Beliau nyalon duga semuanya. Lah, nggih, berarti niki. Nanti. Biang keroe niki. Cetho. Cetho mesti jenengan sik mempengaruhi Mas Fuad. Sing kusik, iki agak jangrem kok ya wong loro iki kok. Kok ngerti-ngerti teko-teko kok ngureng-ngureng koncone. Iki dados Mas Pur. Kepiye iki Mas Pur iki jelas sare adem amplop terus kok kowe. Mas Fuad ki nak cerak karo sampean to, karo jenengan. Cerak kanca kenthel. Injih. Kenthel banget to. Iya. Neng mesti jenengan sih mempengaruhi Mas Fuad supaya nih nyogok kulo. Hah? Astagfirullahaladzim. Kowe mesti sogok Fuad. Nggih, Mas. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masa Fuad tante dhewe disogok. Mas iki. Iku Pak Bayan ya disogok. Nggih. Lah nggih kalih Mas Persegi niku sing ngajari jenengan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masa kanca dhewe dadi saga. Mas iki iku nggih pilihan teniki. Niku mboten leres, mboten sae. Ya ampun kok
kaya ngeten. Mas, sing ngajari jenengan to. Aku lampun disogok, Pak. Hei, mboten, Pak Bayan. Mboten, Pak. Arep laporan kula niku wis moh-moh tenan aku ya disogok to. Ya Allah, ya Allah. Kok disogok urung? Kurang disogok, Mas. Monggo aku ya wis kandha. Aso, aso. Gene, Pak Bayan iki kan tenapa? Mbak Anom duka kali kula. Disogok niku dibom karo dhuwit. Nah, dadi duka serangan pajar. Serangan pajar. Niki buktine. Ha iki dadi ndi nggih? Dadi persegi niku lho niki. Lho. Kan milih persegi. Oh, ya Allah. Lah kok ora nang isine? Niki sekeng Mas Pur. Niki sekeng Fuad. Mas okay. Fuad. Jamilon, pripun? Undang bocah loro rene. Siap. Okay, Nisen-nisenke. Langsung. Aku ora ngerti apa-apa menapa. Lah iki Mas Tejo niku priko lak kancane. Ya Allah. Terus Mas Tejo niku lak ngesuhi ten padepokan niki lah. Berarti Mas Tejo gege duitku selama iki yo dienggo bagi-bagi. Niki pengklebetan iki. Niki. Niki kula saksine niki. Tenagane rasa tenan, Pur. Dasar ya, dasar. Kamu dan kamu. Kamu teman tidak berakhlak ya. Siapa-siapa kamu tusuk bahkan aku yang enggak ngerti apa-apa aja aku juga menjadi kena semprotan Mbak Anom lho. Aku enggak ngerti apa-apa teman mas. Ya Allah, aku enggak ngerti. Aku enggak ngerti apa-apa disenani Mbak Anom lho. Aja nganggo kuwi ta ya. Aku ora ngerti apa-apa ya. Iki tenan iki lho. Wes toh. Sing tenang toh. Tenang kepiye Mbak Anom ora-ora biasane malah gumujeng. Gumujeng piye? Iki jenenge nangis. Oh, nangis. Perintahmu wes tak laksanake. Beres. Lah. Iki lho Mbak. Cul. Rencana Mbak Jamlun enggak jeng kula sogo. Satu persatu nuwun sewu Mbak Anom ingkang kinurmatan nembe dinten menika Mbak Anom duka marah-marah kali di Mas Tejo. Selama ini Mbak Anom percaya kali Mas Tejo supaya ngurusi kanca-kanca pengrawit, ngurusi Sanggar Monosuko, beliau selalu happy menghibur. Kenapa hari ini marah ternyata karena ulah-ulah Anda semuanya. Kowe koncoku, kowe boloku, Bro. Ayo Bro. Kalian mau mentalongkan duku, aku yang mensupport. Tapi dengan adanya informasi mana politik, kue sopo-sopo mbok sogok. Aku sing kena banget, aku ora ngerti apa-apa, Dul. Kulo nembe nyogok pisan kok. Diarani. Ning kulo kan maksudnya manut sing jenengan saranke. Lah aku ki nyaranke apa? Nek kue dadi duku kudu sing lomo. Oh, to. Wabah bapak tak cul. Loh, maksudku, ya Allah itu ya, salah Mbak Anom. Pak Bayan, kulau nyewon pengadilan Pak Bayan, Mbak Ampun mendel mawan toh Pak. Asa. Lah ini Pak Bayan juga mesti sokok madu. Pak Bayan, kulau kira ngerti apa-apa. Mas Tejo, gue ngerti gak kene, gue cok dadi dua itu dusin akeh soda kau ya. Ini mau kulau soda kau. Si, podo-podo nyah-nyoh, calcul soda kau. Niku kudu delok wanci. Nek jenengan wong loro ki agarep nyalon dadi dukuh, njur calcul iki tuwa pitakon werna-werna, panyokro bawa macem-macem. Mergo iki diindikasikan nggo nyogok ben do milih panjenengan. Wih, do dirungokke. Jarene nek misale awake dhewe niku pengen degegayuan, nek kudu berkorban riyen. Jare ngoten. Lah nek timbang diwenehke nyang perorangan mbok yo gawe apa? Gawe tugu. Gawe masjid. Jembarke masjid, jembarke dalan kira malah luwe mupangati. Apa Mbak Rina apa sing kula aturke kirang napa pripun? Lho kok ya ora kurang ya ming Mas Fuad. Terusnya urung Mas Fuad. Mas Fuad, kalian Mas Persegi panjenengan niku lak calon pemimpin. Lah nggih genah nggih. Nggih. Lah mbok yo memberi teladan, memberi contoh yang baik. Nek panjenengan niku wis seko awal nggih, jenenge pemimpin niku wonten agama yang penting satu. Sidik senes tonggone jenengan sidik niku senes. Nggih kula kinten sidik bakule wong kalebet. Sidik niku artinya sing jujur. Jujur kuwi diwiwiti karo pertama-tama ketika dengan masyarakat itu tidak membeli suara mereka. Nek arep sedako ya sak wanci-wanci ora mung nyedaki pilihan kok terus bagi nyebar duit mboten bener niku. Nek sedako nek setiap hari setiap waktu tidak
peh nek arep pemilihan terus lagi jalcul. Nah, kuwi berarti nyogok. Gitu. Sing keloro sing amanah, yang bisa dipercaya, gitu. Yang ketiga fatonah. Fatonah niku senes bakul bami senes niku bu fatonah. Bakul soto nggih. Nggih, niku senes. Fatonah itu artinya yang pandai. Nggih, yang pandai. Dan yang terakhir tablik niku menyampaikan yang baik-baik. Nah, menika lah. Kurang cetha kepiye ngendikane Mbah Hanum. Niki pun sing dipun sebataken Mbah Hanum niku pun kula banget niku. Alah kula banget ya men aku rada khilaf mau Rina tak sogok. Sithik wae men sok milih aku. Nah, nggih niki pun kula padahal ngedum-ngedum niku kula pun gebacut ngedol omah niki. Walah ya. Nah. Kemudian iki terjadi salah paham. Dumeh kula niku cerak karo Sipur, dumeh aku cerak karo Mas Pat, tapi kanca gulang-gulung kanca grup-grup dikirane aku pidak jempol karo kowe dikirane aku sing ngakon kalian dum-dum amplop padahal aku ora ngerti apa-apa Pak Bayan ketua ketua panitia siswa aku ya panitia lho rak ning ngene iku memalukan diriku to aku ya malu Mas kok isa-isane kowe kok ya ngono memberi suri tauladan bener sih dingin dikake Mbak Anum bersaing yang bagus golek swara ya sing apik sing tertib aja kaya ngono kuwi jenenge kuwi ton apa contoh sing tidak baik karena apa sapa sing nyogok kuwi ya dosa sing nampa sogokan ya dosa ora harus didosa apa ya kuwi rungokno kowe iki mulane kuwi kok senen iki dosa kuwi pokoke rungoman le muni ngono kuwi urung. Jadi tolonglah memberikan contoh kepada masyarakat semuanya lewat acara Jengleng Monosuko menika. Ayo kita belajar berpolitik sing apik, sing jujur, golek swara, golek calon pemimpin sing bener-bener ya becik lahir batin apik. Nek agar wiwit ngedom duit, so nek dadi sosok korupsi nek kaya ngeten iki. Ya nggih to. Ya ngoten niku. Kula niku jane nek swara niku kula pun mboten golek. Mergane kula ten ngomah nggih kerep disuarani bojo kula. Malah curhat. Wis, saiki coba nek sesuk dadi dukuh tenan le pidato piye le pidato. Ayo, ajal. Sing konangan dhisik kowe. Aku konangan. Padha wae. Amplop dibalekke amplop dibalekke amplop. Amplop dibalekke amplope. Yo iki tak balekke mau kerong separo nggo tuku Brambang. Oh, wis gondong. Nanti. Ya ora banggar ki. Ala men yo liwat iki. Ya sok nggo tuku bros. Sak dudukane ora. Coba ayo coba. Mbak Anum Perso calon pemimpin itu kudu ngeten iki. Visi misi. Visi misi kudu cetha. Aja nganti kok wong mimpin ra nduwe visi misi. Betul sekali. Jenenge pemimpin kuwi kosong. Iya. Mula kudu ibarat memilih kucing dalam karung. Nah, gitu harusnya visi misi yang tepat. Nggih. Mulane monggo Bapak Ibu sami sesarengan tumbas kucing. Tumbas kucing eta. Visi misi. Nggih, visi misi. Kucing. Bapak Ibu lan sedaya para tamu ingkang lenggah. Mbok pilih kula menika benjing dados dukuh, insyaallah nasib panjenengan ajeng kula pikirke. Insyaallah. Insyaallah. Nggih, insyaallah ajeng kula pikirke ning saderenge nggih kula mikir keluarga kula riyin. Jenenge Nikolaske. Bapak Ibu sedaya, menawi panjenengan milih kula, panjenengan ingkang di bawah garis kemiskinan benjeng ajeng kula unggah ke pas garis kemiskinan. Unggah meneh munggah. Dadi kok mau pas garis standar uripe iki meningkat ngono. Bukan kuwi wis di bawah tak unggahke sithik ngono. Maksude padha wae sik keserakat. Kowe? Gendhi ae Pak Fuad, ayo Pak Fuad. Sing apik. Jenenge pidato kuwi ditonton wong akeh. Aja gawe contekan. Mboten iki dhuwit wae. Oke. Jenengan ngrasake ta mbeku sing apik. Sing apik. Ono IPT ora ning mburi. Ya iya aku gak di buat anak sing andani suka keduan dicek cek kupingin ku aneh apa-apa nih kalau saya dicek cek kono kepe aneh mas wah tenen ten siapa kau yang duko tenan ngono kayak lo duko tenen kau yang apa ngaco ngisi ngisi kita kono cakul lo menghadap nangguni Bapak Ibu. Ini adalah di mana kamu punya kesempatan untuk memberikan apa ya gagasan kamu, contoh kemampuan kamu kepada masyarakat semuanya. Betul. Dan milih kowe. Nuwun. Pak nuwun iki kabeh. Ono calon matur. Mutung ngono lho. Ora entuk mutungan. Calon duko mutungan masyarakat iki. Kaya ngopo? Kudu tegas. Wong duko kok mutungan paling ora kan ya sing ramah nek jenenge masyarakat.
Balen ana neh lemong. Tuh harus dandan sing apik mesem sik main ketok le ramah. Nah. Salame punya ciri khas salam tersendiri ben aja podo sipur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bapak Ibu, kalau kayak anakku. Iya, selamat datang di acara Pil Dacil ya. Iki mbiyen sak durunge dadi dukuh guru TPA. Oh, ngolane. Wis, waktu habis. Urung ngomong. Ajeneh. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wis ngerti nek sing rawuh bapak-bapak, ibu-ibu enggak usah disebut dong. Udah kelihatan. Yang intelek pedato itu yang udah kelihatan wis do ngerti rasa sebut. Bapak-bapak ibu-ibu jelas yang teko bapak-bapak ibu-ibu. Pada malam hari ini. Wis ngerti. Bapak ibu pirsa nek bengi ora usah sebut ke. Yang intelek dong. Yang pemirsa udah tahu enggak usah sebutkan. Wis ngerti nek bengi. Ringkes ngono lho Mas, ringkes kula ing mriki. Wis ngerti nek kowe nang kene. Kan udah saya bilang yang intelek. Yang pemirsa udah tahu jangan sebutkan. Wes ngerti saya di sini enggak usah sebutkan. Anggo singkatan gen ketok intelek ngono lho, Pak. Apa? Si apik. Sing apik. Izinkan saya. Kowe ora usah ngurus izin. Wes ngurus izin. Kowe ngurusi. Misi-misi kok ngurus izin. Kowe dukuh lho. Iki sajake RDD. Apa RDD kuwi? Radong-dong. Lho gitu jadi nek wong arep apa pidato ngene iki nek singkatan kabeh dikandani ben do ngerti. Ya. Aja kowe tok sing ngerti. Aku nek esuk ra tau nganggo singkatan. Kuwi singkatan. Oh, jebule calon duke botok. Botok ya, Pak. Botok ora tau singkatan. Benjang nek kula dados duku. Ya kira-kira kapan kok benjang iki dinane ditentokke? Nek kula pun dadi dukuh. Nek kula pun dadi dukuh. Heeh. Panjenengan sedaya kula caosi baksos. Wong setiap wong 600.000. Syaratnya piye? Syaratnya piye? Ning potong pajak 700.000. Ayo aku. Ayo men bagi to. Kowe karo warga masyarakat ki sik ngajeni kok ibu-ibu are tok caosi padake cilok po. Di caosi. Di caosi le. Sesama diwenehi. Sesama dukuh aja saling mengganggu ben sama calon dukuh aja saling mengganggu hormati yang lainnya dong deh. Napa dukuhe loro mawon? Mas Pur sing awan kok sing bengi. Dukuh kok sipan. Ono dukuh kok sipan kaya. Nah pripun nah men daripada rebutan nggih to? Ya enggak boleh siji dukuh kuwi. Dukuh sing cetha wis sing programe napa ngoten lho. Programe pokoke nek dinten minggu pray. Terus. Iya. Nih, bayar ini. Betul. Senin upacara. Iya. Gitu, Bu. Terus pagi. Wage nang pasar. Nang pasar. Mupuke pacul, gitu. Nang kliwon pasar Sorobayan. Apal iki? Apal pasarane apal. Ada yang boleh akeh nang pasaran kayak. Gih, Mas nyuwun pangapunten kok kita ya pasaran kali dino pasaran apal pasar apal. Dia niku calon dukun apa belante? Kalo biasanya nyopet tentang pasar itu. Kali dodolan kapur barut. Ya, ternyata juga sudah punya visi misi. Visi misi pokoknya. Gih, sing jelas. Kowe koncoku, Sesuk panitiane Pak Bayan, Mas Tejo, Mbak Anum iki sesuk. Mbak Anum iki sesuk juga sebagai sesepuh awake dhewe yang selalu mengingatkan kita ana ora bener yo. Tolong dihargai apa yang informasi dari beliau dielingke. Seperti ini contoh yang tidak baik ya Bapak Ibu diingat. Sesuk nek sak mongso-mongso ana peta demokrasi apa wae, nek diparingi apa-apa sing maring ya do dosa. Sing nampa ya do dosa. Kuwi do dieling-eling, dieling-eling. Nggih. Niki rek ning kabeh sing ngebom para calon dukuh kuwi sapa wae sing wis diparingi dibalekke, nggih. Nggih, dibalekke. Yen ora dibalekke iki cacat hukum, sesuk ora sida pilihan. Arep pilih endi? Nggih kula bangsul nggih. Kok bangsul ke? Sampeyan sing maringi kok malah bangsul ke neng ngendi? Adite kula le ngebon Tejo wae. Aku yo
ora enak-enak. Lho karepku sebagai kanca kan aku minjemi tapi kan enggak tahu kalau buat seperti ini. Ya modal to, Le. Angge. Neng nek kula nek Mas Fuad kalih nganu pun komitmen. Pokoke mboten aja ngebom. Wingi kula ngebom 2 meter sirong e. Maksudnya ngebom bapak kan kuwi mau lho. Nggih, wis sing dicontong atuh ya Pak Bayan nggih. Pak Tejo kula nggih nyuwun pangapunten nggih, wau arsu udon kalian jenengan. Mboten napa-napa Mbak Anum. Itu berarti Mbak Anum tuh sangat teliti dan memperhatikan perkembangan masyarakat seperti apa. Tepuk tangan dong buat Mbak Anum. Nek mboten ngeten iki ndak awake dhewe mboten ngerti lho Mbak, nggih harus ada yang seperti ini. Wau tabayun. Matur suwun sangat. Nggih Pak Tejo nggih. Ya nduk ora apa-apa nduk, sesuk menen nak disogok mlayu ya nduk ya. Nggih ya ngono kuwi aja sak nggon-nggon tok. Pak iki contoh sing apik. Tontonan menika insya Allah adanya Jenggleng Monosuko di Adi TV menika insya Allah Mbak Anum berharap, Jenggleng Monosuko berharap bisa menjadi tontonan yang memakai tatanan beniso kanggo tuntunan. Tepuk tangan dong buat Jenggleng Monosuko. Yo, diatur ketembangnya kembang rame ya Kang Mas. Yo, baris, baris, baris. Baca berkali. Love.
Para pemirsa sedaya, Jenggleng Monosuko Adi TV Ngayogyakarta menika saged nyawiji sambetan kalian Umat Center ugi Hanum Rais Foundation. Mugi kita sedaya tetep tansah sinanding kabagas warasan urip ingkang mupangat lan salam rahayu rahayu rahayu. Ngatos-atos kunduripun ampun kesupen tansah nyawiji mirsani Jenggleng Monosuko langkung-langkung dumateng dulur-dulur kula pengajian warga Kemiri lan Patihan Sanden Bantul matur nuwun. Warga Kalibulus ngemplak matur suwun. Ugi Aisyah Kumendaman Surya Diratan Mantri Jeran matur suwun. Boten kesuwen aksing Aisyah Suronatan matur suwun. Matur nuwun.